Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara bihadihi ila yaumiddin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, al-a'lim al-ulama ingkang kawula hormati panjenenganipun Simbah Haji Ali Mahmudi, panjenenganipun Al Ustadz Mulyatin, lan sedaya para jamaah Masjid Al Istiqomah, para bapak, ibu, kang mas, adik lan mbakyu sedaya ingkang sami rawuh. Mugi rerawuhan panjenengan sedaya ditulis dening Allah dan disaksikan oleh para malaikat, dijadikan sebagai salah satu amalan solihan, amal solih, dengan harapan semoga amal solih ini bisa menyelamatkan kita dari panasnya api neraka dan bisa mendekatkan kita kepada jalan menuju surga, sebagaimana sabda baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sing sapa wonge lumaku menuju majelis ilmu, maka Allah akan memudahkan jalan-jalan baginya menuju surga. Amin Allahumma amin. Para rawuh, para bapak, ibu, sedherek-sedaya ingkang kawula hormati, kita lajengaken kajian kita surah An-Nur ayat ketiga. Ini penjelasannya banyak sekali karena berhubungan dengan ahwalus syahsiyah, kehidupan manusia sehari-hari, ya, yang mana hubungan antara manusia dengan manusia ini lebih rumit, lebih sulit, dan banyak sekali cabang-cabangnya. Maka ketika menerangkan hukum-hukum yang berkaitan tentang interaksi sosial, itu biasanya satu ayat penjelasannya banyak. Seperti biasa kita mulai membaca Al-Quran dengan metode talaki. Kula maos jenengan mangsuli. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Az-zani la yankihu illa zaniyatan aw musyrikah. Waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw musyrik. Wa hurrima dzalika 'alal mu'minin. Walladzina yarmunal muhsanati summa lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajliduhum samanina jaldah wala taqbalu lahum syahadatan abada. Wa ulaika humul fasiqun. Illalladzina tabu min ba'di dzalika wa aslahu fa innallaha ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca penjelasan dari Al-Hafidz Ibnu Katsir tentang ayat ketiga. Hada khabara minallahi ta'ala bi anna zani la ya'ta'u illa zaniyatan aw musyrikah. Ibnu Katsir memberikan penjelasan bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala mengkhabarkan kepada kita sesungguhnya seorang laki-laki yang berbuat zina ini tidaklah mungkin melakukan tindakan perzinaan tersebut kecuali dengan wanita yang juga sama ahli zina atau orang-orang yang musyrikah, orang yang notabene tidak beriman kepada Allah dan tidak beriman kepada hari akhir. Ai la yutawi'uhu ala muradihi minazani illa zaniyatan asiyah au musyrikah la tara hurmata dzalika. Maksudnya tidak mungkin hasrat dari seorang laki-laki yang berbuat zina itu bisa tersampaikan kecuali atas persetujuan dari wanita perzina tersebut. Jadi anane terjadi perbuatan zina itu ya karena mereka sudah setuju antara satu dan yang lain. Atau hal perzinaan tersebut bisa terjadi karena dilakukan oleh perempuan yang musyrikah, orang yang beriman, karena tidak melihat perbuatan tersebut adalah sebuah larangan. Sebagaimana kita tahu para orientalis barat
itu memberikan kebebasan sebebas-bebasnya tanpa harus ada ikatan pernikahan, ya, untuk berbuat hubungan intim tersebut. Lah ini ditolak oleh Islam. Sebab agama Islam niku menghormati 5 hal, menjaga 5 hal. Di dalam maqasidus syariah disebut sebagai al-kulliyatul khamsah. 5 perkara sing dijogo nonggone agama Islam, ora kena dirusak. Nomor 1, nyawa. Nyawa niku sangat dihargai oleh agama Islam. Ora oleh sithik-sithik melathok wong niku ora oleh. Jadi apapun kegiatan apapun sing potensine iso maring ngrusakke nyawane dhewe utawa nyawane wong liya iku dilarang karo agama. Mangkane hukum agama kuwi nganake jenenge kisos. Sing ngepruk sirahe ya dikepruk sirahe diwales, sing mateni hukumane ya dipateni. Tujuane apa? Ben menusa gelem menghormati nyawa, ben nyawa kuwi ana regane, dihargai karo menusa. Lah karena hukum itu tidak ditegakkan dengan demikian, akhirnya ya kaya kula lan panjenengan tingali nang Indonesia, nyawa ya murah. Ora cocok ya bacok mati wis kok dilakoni 15 tahun untuk remisi metu. Nah, karena apa ya, tidak ada ketegasan. Nek hukum Islam karena menghormati nyawa, sapa wonge sing mateni nyawa ya hukumane wonge dipateni. Akhirnya apa? Orang-orang ki do wedi ora sembrono. Wong ku ora sembrono sithik-sithik mateni karena hukumannya berat. Yang kedua, sing dijaga di dalam Islam iku nasab. Nasab niku ya keturunan. Nah. Mangkane agama Islam iku nglarang wong zina. Wong demenan sing ora lewat jalur nikah sebab ngrusak nasab. Kuwi anake sapa ora jelas, bin sapa ora jelas. Ini berbahaya sekali. Sebab nasab niku larang regane, gak iso dituku, duit piroe gak iso. Sekali rusak ya rusak, nggih. Makanya ketika ada anak yang dilahirkan dari hasil perzinaan iku yo selawase ora iso diwaleni karo bapakne. Nek nikah diwaleni karo wali hakim, karo ketua KUA, kepala KUA nih. Jadi nasab keturunan itu sangat dijaga di dalam Islam. Oleh karena sangat dijaga, wong Islam itu nglawehi zina. Nek kepengin berbuat seperti itu lewat jalur yang halal. Nek seneng ya kono parani nang gone wong tuane, ditembung, dilamar, lek ndang digawa nang KUA dinikahke. Ngono. Nah, jadi menjaga kehormatan perempuan. Orang ngerti digawa, bosen sereno ganti liyane gawa. Oh, iki anake menungso ora anake wedhus, anake sapi. Ana regane, nggih. Artinya ada regane ku ora berarti mahare mahal mboten. Ya iku wae ditembung apik-apik nang wong tuane terus nikahke. Sing nomor 3 sing dijaga dalam Islam niku napa? Akal. Akal niku ya ora ana wong adol nang ndi lha tuku akal, tidak ada. Akal itu dijogo di dalam Islam. Akal kuwi akale awake dhewe utawa akale wong liya ya ora kena dirusak. Mula agama Islam kuwi nglarang ngombe minuman keras. Sebab minuman keras iku marai dadi rusake akal. Jadi akal iku nek sering digawe ora sadar, suwe-suwe kebablasan dadi waleng tenan. Padha karo menungso niku nek sering semaput ora sadar, suwe-suwe ya wassalamualaikum tenan. Akal juga begitu. Nek sering digawe fle mabuk akhirnya ora roh daratan, suwe-suwe ya rusak. Cara rem iku sering digawe blong. Suwe-suwe ya blong temenanan ra tambane. Padahal menungso niku iso mulya jalaran ana akale. Nek menungso wis ra ana akale ya ora ana regane
turut dalan mlaku udo ya ora ana wong ngarai sebab ra duwe akal sehat. Mula akal kuwi dijaga. Agama Islam nglarang wong do minum minuman keras sebab minuman keras lan obat-obatan narkoba lan sejenisnya itu bisa merusak akal. Sing nomor 4 yang dijaga di dalam Islam adalah harta. Harta kuwi gak oleh dirusak, baik hartane dhewe utawa hartane wong liya. Hartane dhewe dienggo hura-hura, foya-foya sehingga entek rano tumuse, nggih. Keluargane ra anak-anake sakake ra kebagian. Nah, ini juga ndak boleh. Ataupun bondone wong liya ora gedange ndekne kok dijupuk. Lah wong ora duwite ndekne kok dijupuk, ora barange ndekne kok digunakake, itu berarti merusak harta orang lain, gak oleh. Lah kapan kok nglanggar? Nek cara Islam ya ono hukumane. Hukumane apa ya diketok tangane nek cara hukum Islam. Akhirnya wong do wedi tenan, nyolong dipotong tangane, akhirnya ora wani-wani tenan. Tapi nek sekedar ya mau ngono-ngono iku ya esok baleni neh. Nek diketok tenanan kan medeni, akhirnya do wedi ora wani nyolong. Yang terakhir sebenarnya yang pertama ini itu akidah. Ya, akidah itu tidak boleh dirusak. Ya, akidah artinya keyakinan itu loh. Keimanan kita kepada Allah itu jangan sampai dirusak. Akidah kita sendiri atau akidah orang lain, ya. Maksudnya mempengaruhi wong sehingga jadi rusak imannya. Hal apapun yang dapat merusak akidah itu dilarang. Nah, 5 perkara ini dijogo. Nyawa, nasab atau keturunan, ya. Terus napa akal, bondo karo agama. Iku aja dirusak. Nek dirusak jadi ana dendane, ana hukumane. Layak takidu tahrimuhu. Orang-orang musyrik itu tidak meyakini keharaman zina. Qala Sufyan As-Tsauri, ya, Sufyan As-Tsauri niku ulama sing paling terkenal ikhlas. Gurune Imam Syafi'i. Pernah suatu saat Sufyan As-Tsauri niku pas haji niku keblowok kecemplung nang gone nggih sumur. Nek sumur nang ngarep niku kan ora ana sing jero. Paling ya mau cetek ngoten mawon. Terus ape dilanting karo tiyang. Monggo Pak Yai kula lanting takoki. Sampean nate ngaji kalih kula napa mboten? Nggih nate, kula nate miringke pengajian jenengan. Mpun mboten usah. Nggih khawatire kok ndadekno napa niku namine kurang ikhlas. Dadi khawatire aku mulang iku ben dihormati, aku mulang itu ben difasilitasi. Le ngati-ngati nganti koyo ngono. Anggere ana wong nulungi jenengan kenal kula, nggih kenal jenengan niku ulama gede pun mboten usah. Akhirnya santri-santri kan bingung ki piye Pak Yai mau ditulungi kabeh. Lek ya ora iso metu tenan. Akhirnya santri-santri niki duwe acara ngakon wong Beduwi. Wong Beduwi niku ya wong lugu ning ya wong keras, wong pedalaman. Andani, kae lho ana wong kecemplung ki tak opahi nyoh tulungi kono. Siap wong diopahi kan gelem. Akhirnya terus ditulungi. Sufyan As-Tsauri takon, "Kowe tau ngaji karo aku?" Ngaji apa? Kenal karo kowe ora? Ayo, pengen metu apa ora? Yo, ngene. Dilanting lagi gelem. niku ngati-ngatine. Jadi kadang-kadang kita itu harus belajar, banyak membaca dari sejarah Nabi, sejarah sahabat, para ulama agar apa ben iso niru. Nah, makanya di dalam agama ad-dinu ar-riwayat. Agama itu riwayat, artinya menurut siapa sampai Rasulullah. Agama itu bukan seperti hukum filsafat, dipikir dhewe, diotak-atik dhewe, ketoke apike ngene, maceme ngene. Ora kena. Agama niku kudune kaya wong nulis skripsi niku lho, sing tau nulis skripsi, wong nulis tesis. Nulis skripsi niku pendidikan adalah bla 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 bla. Menurut sapa? Menurut pemahamane kula Pak dosen, analisase kula. Yo langsung dicorek. Kudune menurut pendapat profesor siapa, harus begitu. Jadi keilmuan tuh kudune ngono, ora dipikir dhewe. Arek dandan ngono nyetel YouTube kan, nyetel YouTube tiru oleh. Tapi nek agama ndak boleh. Harus menurut pendapatnya ulama ini, pendapatnya ulama ini, minimal guru saya dan seterusnya.
Ad-dinu ar-riwayat. Agama itu adalah riwayat. Dan ini sesuai dengan konsep keilmuan zaman sekarang. Ini gawe tulisan iku lek ora ana referensine langsung dibuat karo penerbite. Rapayu iki komik apa-apa kok ngene, kok ora ana referensine. Nah, jadi begitu. Ad-dinu ar-riwayat. Ulama bagaimana agar cara kita ben iso duwe hati sing ikhlas, nggih. Piye carane supaya kula lan panjenengan ngibadah niki ben iso ikhlas. Nah, ini kan penting. Penting napa mboten? Nah, penting sekali. Sebab nek ikhlas niku ngamale diantem nang raine tenan. Sombeno akhirat ngamale pirang-pirang tapi ra ikhlas ya diantem ki nang raine. Biyen kowe nang donya ngamal ora karena aku, karena wong liya ya kono njaluk sapaan, njaluk kenikmatan karo wong liya. Bisa ikhlas pripun? Nah, kita mengutip pendapat dari Ibnu Athaillah, pengarang kitab Hikam. Cara agar kita bisa ikhlas, yaitu kita membiasakan meyakini dalam hati setiap ibadah yang kita lakukan, baik itu sholat, zakat, berbuat baik apapun, harus kita yakini semua itu terjadi dengan bitaufiqillah, atas pertolongan dari Allah. Angger jenengan iku iso ngrasa ngono, ngibadahi jenengan bukan karena jenengan piyambak, tapi karena hidayah dan taufiknya Allah. Nanti jenengan akan tersadar, lho wong aku iki ngibadah iki karena digerakake Allah, kok aku ape njaluk opah. Akhirnya kan isin karepe dhewe. Nggih napa mboten? Nah, bahkan tingkatan ulama niku wae njaluk swarga iku gak wani, isin karo pangeran. Ora mentolo aku, lho ngaku ngibadah iso pinter, iso ngaji, iso salat kuwi hakikate dilakokke pangeran karena pertolongan pangeran, kok aku njaluk opah, njaluk swarga, gak memper. Wis mbuh terserah kersane Gusti Allah. Yang penting aku ngibadah sebagai kaula, mempunyai kewajiban untuk beribadah, dan masalah surga dan neraka wis mbuh terserah kewelasane sifat fadhole Gusti Allah. Jenengan angger ngulinake ngono terus, suwe-suwe engko ikhlas. Sebab wong swarga ae ora dipikir meneh timo pujiane manusa. Nggih napa nggih? Nah, jadi jenengan biasakan. Jenengan di dalam hatinya ditoto, diyakini aku iso ngibadah, aku iso pinter, aku iso sholat bukan karena kemampuan kita, tapi atas taufik pertolongan dari Allah. Suwe-suwe kok ikhlas dhewe wis ora. Akhirnya jenengan akan mempunyai pemikiran apapun selain Allah ora penting. Apa dikecewanikan orang, biyen kae tak didik, tak gedekno begendeng, tak pinterno cilik, tak gedekno saiki kok ora gelem berbalas budi, ora penting. Jadi jenengan wis ikhlas saja. Ketika mungkin jenengan duwe anak didik, duwe keluarga sing diopeni nggih, disekolahke, bareng gede-gede dadi pangkat terus lali. Jenengan tidak akan kecewa. Sebab jenengan itu sing dipikirke hanya ridhone Gusti Allah. Selain Allah gak penting. Ya, kok akhirnya jenengan pikirane ngoten. Tetapi nek niki konsep ini terbalik, yo jenengan akhirnya kecewa terus. Wah, aku kecewa karo cah kae. Kae iku cilik tak gedhekno, gendeng tak pinterno, umbar gede-gede saiki lali karo aku lho, malah isine mau ngresula. Nggih. Nah, makane ngundat-ngundat niku teng mburi. Tapi nek dimulai dari niku wau, mbah aku iku ngamal kabeh sing kersane Gusti Allah, aku ngamal iku karena napa taufik pertolongan Allah. Makanya aku kurang memper, nek aku njaluk opah kurang memper. Akhirnya suwe-suwe apapun yang bentuk kekecewaan apapun yang panjenengan hadapi di kenyataan ini tidak akan memberikan dampak apa-apa pada hati jenengan. Hati jenengan tetap bakoh ragamang ambiar cara bahasane canom sakniki. Karena jenengan hanya berfokus mencari ridhone Allah. Selain Allah rata pikir gak penting. Azani la yankihu illa zaniatan au musyrikah. Terus ada ayat lagi wa hurrima dzalika 'alal mu'minin. Ini nanti ada beberapa pandangan perbedaan.
Ada yang mengatakan wa khurima dzalika niki pendapate dari Imam Abu Hanifah dan juga Sufyan As-Tsauri nggih. Wa khurima dzalika alal mukminin niki nek cara dengan ayat ini berarti wong sing tau zina ku nek dinikahno karo wong sing apik ku nikahe gak sah nek ora tobat. Maksudnya ngoten. Wa khurima dzalika alal mukminin nggih. Jadi mengatakan bahwa dengan ayat iki nek wong apik-apik terus kemudian menikah karo pelacur, sing ora tobat loh, ijak aktif maksudnya, ijak aktif menjadi pelacur, nikahnya nggak sah. Nah, tetapi menurut Imam Ahmad bin Hambal tidak begitu, ngoten. Wa khurima dzalika alal mukminin maksudnya nek cara Imam Ahmad bin Hambal ngono kuwi gak mungkin dilakoni wong mukmin. Dadi ngoten. Istilah. Wa hurima dzalika alal mukminin perbuatan sing ngono kuwi haram bagine wong mukmin. Artinya wong kuwi nek iman ora mungkin nglakoni zina. Jadi niku wau ulama nggih inilah khazanah napa niku namine justru dengan adanya ngeten iki keluasan bagi dalam kita beragama ad-dinul yusra. Agamaku gampang rasa mbok gawe persulit. Nah, ini ada cerita panjang ini. Nah, ini ada hadis yang sanadnya hadasana Ubaid bin Hamid, hadasana Rawah bin Ibadah, sampai panjang sekali. Ini riwayatnya terakhir dari ini Umar bin Syu'aib an abihi, jadi Umar bin Syu'aib dan bapaknya. Ini menceritakan ya. Suatu saat niku ono sahabat sing dipasrai Kanjeng Nabi dikon ngurus tawanan. Dikon ngurus tawanan setelah perang Badar niku untuk tawanan akeh. Jadi ono sing ditebus, ono sing ijol-ijolan tawanan dan lain sebagainya. Lah niku wau kepetuk karo teman lamanya, duwe kanca wedok suwe nang nggone Mekah. Tapi wongnya ijek jadi pelacur, maksudnya profesinya masih jadi pelacur. Terus ngomong-ngomongan, terus diomongin ya, cara gampangnya penjelis mawon. Piye kowe nikah karo aku ae. Ya, mungkin biyen zaman nome jaman rasa seneng. Terus sahabat niku tangget kali Kanjeng Nabi. Terus Nabi napa ngelarang dengan alasan ayat ini. Wa hurrima dzalika alal mukminin. Niki hadis yang digunakan oleh Abu Hanifah dan Sufyan As-Tsauri bahwa wong apik-apik nek nikah karo pelacur sing isih aktif iku nikahe ora sah. Ya karena niki napa bahasane enggak ada kekufuan niku wau. Wah, akhirnya tersiksa bloko. Terus ini ada panjang penjelasannya. Azani la yankihu ila zaniyatan au musyrikah. Ini penjelasan hadisnya panjang. Iki sampai ono sahabat iku niki la yankihu azani al majludu ila misluhu. Jadi wong yang berbuat zina nggih iki ya dinikahno ya dengan sing padha-padha ngono iku. Nah, ada sing ngoten iki pengumuman dari pendapat Imam Abu Hanifah. Terus juga ada hadis ini dari Abdullah bin Mas'ud. Salah satun la yadkhulunal jannata wala yangdurullah ilaihim yaumal qiyamah. Ana wong telu sing ora iso mlebu swarga lan ora bakal iso ningali pangeran. Nomor siji kok sih. Al aquli walidahi, wong sing wani karo wong tuane. Dadi ana anak kok wani karo wong tuwa ora bakal mlebu swarga. Terus wal mar'atu al mutarikhatu birrijal, wong wedok sing niru-niru gayane wong lanang. Iki ya ora bakal mlebu swarga, ya ora bakal iso ningali pangeran. Jadi wis dadi wong wedok, ndekne malah seneng dadi wong lanang maksudnya. Terus yang ketiga, ini sing bahaya, dayus. Dayus ku artinya wong lanang sing ra duwe cemburu karo bojone. Niki ya gak mlebu swarga. Makane ibu-ibu niku nek jenengan dicemburine bapak-bapak, berarti bapak-bapak ahlul jannah, ahli swarga. Aja nesu nggih. Jadi nek bapak-bapak ijeh cemburu kalian jenengan, itu tandane bojone jenengan ahli swarga. Lah nek wis ilang cemburune, wah malah bahaya.
orang sing mlebu swarga nggih. Karena cemburu itu tanda cinta. Nah, terus meleh. Ini hadis ini banyak serupa. Salah satun la yang durullahu ilaihim yaumil qiyamah. Ada 3 orang yang Allah tidak memandangnya dengan rahmat kelak di hari kiamat. Jadi kau al-aquli walidahi wong wani karo wong tuane. Terus mudminul khamri wong sing pecandu minuman keras. Terus wal mannanu bima a'ta wong sing nyebut-nyebut pemberiannya. Iki padha wae Allah gak seneng. Wah, ini banyak hadisnya. Terus juga ada hadis lagi ini dari Abdullah bin Umar, anak Umar. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala salasatun harramallahu alaihimul jannah. Ada 3 orang yang diharamkan masuk surga. Nek wau kan ora ditingali Allah. Ini kira orang mlebu swarga. Nomor 1 mudminul khamri, pecandu minuman keras. Wal aquli walidayhi, wong sing wani karo wong tuwa loro. Waladi yukiru fi ahlihi al khair, wong sing menyetujui keluargane berbuat hobis. Berbuat hobis niku ya sing hubungane karo zina niku maksudnya. Jadi roh keluargane nglakoni perkara sing mendekati zina kok meneng ae. Nah, itu dilaknat karo pangeran. Makane penting kejaba niku sing gadah putra wedok sing wis gedhe niki ya diawasi temenanan. Kowe karo sapa nduk, lunga karo sapa. Nah, jadi aja dianggap biasa. Kudune duwe rasa khawatir nggih. Wong tuwa bojo niku kudune duwe khawatir nggih. Kudune duwe rasa cemburu. Nek ora duwe cemburu niki Allah malah ora seneng. Nah, karena perbuatan-perbuatan ini nanti akan merusak tatanan sosial. Kalau kita jumpai banyak ya orang-orang sing napa niku di dunia luar ya. Ya saya hanya mendengar dari cerita-cerita urung tahu roh langsung urung tahu. Ana sing bojone niku malah dipekerjakan ya di kok nanggone lokalisasi dan lain sebagainya. Kita wis ilang rasa semburune malah ya. Lah ngene iki wong sing ora bakal mlebu swarga. Maka wong lanang niku kudune tegas. Oh iki ono hadis meneh niki. Ono hadis sing wong lanang ku kudune tegas. Nah niki Ja'a rajulun ila Rasulillah. Ono wong lanang teko nggone Kanjeng Nabi. Qala inna indi imra'atan min ahabin nas ilayya. Kula niku duwe bojo sing cuantik sing paling tak sayangi. Wa hiya la tamna'u yadun lal masa. Tapi dia itu membiarkan tangannya laki-laki lain menyentuh dirinya. Ya, maksudnya biasa karo lanang. Ngendikane Kanjeng Nabi, "Talikha." Ceraikan dia. Nah, terus sing wong lanang niku qala la sabara li anda. Saya tidak bisa hidup tanpa dia. Ngomong kayak ngono. Nabi jawab ya gampang. Ya wis nek ngono istamnai biya, nikmati saja penderitaanmu. Ketika karo Kanjeng Nabi. Nah, niki jadi ini kan karena ayat ini berkaitan tentang zina kan. Jadi ya nanti hadisnya ya ngoten niku. Hadis-hadis yang berkaitan tentang bahaya zina. Nah, untuk menghindari bahaya zina sebagai laki-laki niku wajib duwe cemburu. Baik karo anake utawa karo bojone. Luwih-luwih karo bojone. Ya niku kudune ngoten. Anake wedok ya kudune kereng pirang dina ape nanu Bu arep misalkan kelas meeting iki mong acara tenan apa acara lem gawe dhewe. Niku nganu kalih rencang-rencange kula misalkan lho ono ditutno gurune apa ora mboten ora usah nek ana gurune sing tanggung jawab sapa kan ngoten. Lah soalnya kan kadang-kadang anak-anak sekarang duwe acara-acara dhewe. Acara sing nang kono ku cah nom kabeh ora ana gurune maksude mbok nong ndi. Lah ngeten iki wong tuane wajib pikiran, ora mlebu swarga jenengan. Kudune pikiran anak wedok mah piye kudune ngoten nggih. Dipikir ya. Karena itu adalah amanah dari Allah. Terus lagi hadisnya banyak tapi hampir serupa ini. Intine gini wau pendapat azani la yankihu ila zaniatan itu maksudnya neo cara Ibnu Katsir itu ya hukum sosial. Ora berarti nek wong sing zina ora oleh nikah karo wong sing apik, bukan seperti itu. Artinya ini karakter sosial.
Wong ku nek hobine zina, mesti kok kenale ya karo wong sing ngono-ngono iku. Jadi ini semacam ngeten, jodoh adalah cerminan dari diri kita. Kalau kita baik, ya Allah akan mendekatkan kita dengan orang baik. Nek kita ku senenge hal-hal yang sing ngoten niku engko ya kenale kawine karo sing ngoten-ngoten niku. Itu mesti ngoten nggih. Nah, jadi lebih umum dikatakan seperti itu. Azani la yankihu illa zaniatan. Pendapat pertama ini. Jadi wong sing apik-apik iku ora mungkin gelem dipek bojo karo wong sing ahli zina. Tapi nek Abu Hanifah ya jelas berarti wong sing pezina sing ijek aktif gak oleh nikah karo wong sing apik-apik karena akan merugikan wong sing apik iku mau. Iki sampun wekdal napa dereng? Pas ya, alhamdulillah. Niki baru satu ayat tapi panjang. Niki sebenarnya hadisnya masih banyak. Nggih, kurang lebih intinya sama ngoten niku wau. Menerangkan tentang bahayane zina dan pentingnya wong lanang niku duwe cemburu nggih. Kudune duwe cemburu, nek ora duwe cemburu bahaya. Harus duwe cemburu. Nah, rasa khawatir terhadap keluarganya. Nah, demikian pemaparan hanya satu ayat saja yang keterangannya banyak sekali ini 3. Selanjutnya kita buka sesi tanya jawab. Monggo. Oke, monggo. Masalah nikah tadi. Mohon maaf. Kalau Fir'aun sama istrinya kan baik. Ya. Itu apakah sah nikah? Terus lagi bertanya kedua, apakah boleh berserikat dengan orang kafir? Berserikat kerja? Enggak, maksudnya apakah boleh berserikat dengan orang kafir? Berserikatnya bisnis. Ya pokoknya berserikat lah. Oh, kekancan. Berserikatnya dalam OCS-an. Ya, betul. Pertama membahas Fir'aun dan Asia. Pertama jawabannya di masa Fir'aun itu, ya itu kan bukan di masa Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi niku tauhidnya sami, tapi syariatnya kadang berbeda. Seperti Nabi Adam. Nabi Adam niku zaman biyen nikah yo sekandung. Jadi Nabi Adam niku ibu Hawa iku nek duwe bayi niku langsung brojo langsung loro lanang wedok. Engko duwe bayine brojo lanang wedok. Lah kembarane iki kudune dinekno kembarane iki. Nek saiki kan ora oleh. Dan banyak hal. Pertama itu jadi di zaman Nabi Musa tentu syariat aja berkait nikah itu berbeda dengan Nabi Muhammad. Terus yang kedua, ya, Asia itu sendiri meskipun sudah menjadi istrinya Fir'aun itu dijaga karo Allah. Makanya kita duwe anak. Tenggene surah Al-Mumtahanat itu juz 29 kan Asia niku berdoa, bojone Fir'aun, ya Allah, jagalah diriku dari segala perbuatane Fir'aun. Makanya Fir'aun itu gak pernah iso ngumpuli Asia, gak iso. Angger tekan kamar, niku tenggene penjelasan makanya tafsirnya ngoten. Angger tekan kamar apa yang ngumpuli bojone niku ditutup karo malaikat gak roh. Rumangsane bojone guling, jadi sing digarap ya guling niku wow. Dadi Asia niku aman. Jadi tidak dalam konteks ini dia tidak pernah hubungan dengan Fir'aun meskipun statusnya istrinya. Itu. Terus yang pertanyaan kedua, berserikat ya, berserikat tentang kepada orang-orang kafir, bukan orang kafir. Kafir itu ada dua. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Sebelum saya menjawab harus terangkan dulu. Kafir itu ada dua. Pertama kafir ahli kitab. Kafir ahli kitab itu wong kafir neng sing semesti dia mengakui kepada Tuhan Allah dan mempunyai kitab suci. Siapa mereka? Ya wong Kristen, no Nasrani satu. Iku ya wonge yo ngakui pangeran itu Allah. Karena gak tahu ngaji, muni Allah angel, isone Allah. Tapi dia ngakoni, cuma salahnya dia ndekne kuwi menisbatkan Isa atau Yesus kuwi dianggap dadi anake pangeran. Maria, Bunda Maria itu dinisbatkan sebagai istrinya. Lah iku sing salahe nomor. Tapi secara podo-podo Allah niku wong kenal. Cuma
salah karena dianggap pangeran duwe anak duwe bojo. Mosok pangeran duwe sifat koyok makhluk kan yo ora memper. Terus wong Yahudi niku nggih sami. Dia dalam menyebut Tuhannya itu Yahweh. Yahweh itu artinya ya Allah. Tapi yo salah soal pertama nopo nganggep Uzair iku dianggap anaknya pangeran. Nek wong Nasrani, wong Kristen iku Yesus Nabi Isa dianggap anaknya. Nek wong Yahudi Uzair dianggap anaknya. Terus senengane ngotak-ngatik hukum iku ciri khas wong Yahudi. Terus kafir yang kedua iku kafir musyrikin. Wong sing benar-benar orang mengenal Allah, sing disembah kuwi patung, wit disembah, patung disembah, dan dia tidak mempunyai kitab suci. Terus bagaimana hukumnya kita berserikat dengan mereka? Kita lihat dulu. Nek kafir niki kafir dhimmi ku berarti ora wong Islam ning yo apik. Artine apik niku yo ora musuhi awak dhewe, yo bahkan yo tetangga, yo seduluran yo apik. Niki berarti kekancan, artinya kekancan biasa, ya boleh-boleh saja dalam urusan misalkan ya ono dol tinuku oleh misalkan duwe gawe diundang ya wis ditekani meskipun ora melu mangan ngati-ngati mungkin. Tapi dalam urusan ini ya, mereka harus dibaiki, diapii. Lah berbeda nek kafir niki kafir harbi. Kafir harbi niku sing musuhi, sing wong kafir ning keras. Ana wong ngaji ra seneng, ana masjid dimusuhi. Lah ya tidak ada jalan lain ya diperangi nek wong sing ngoten niku. Nah, terus konteks yang ketiga, orang-orang yang notabene bukan orang Islam, itu kan tidak boleh dijadikan aulia kekasih. Artinya kekasih itu konco raket lah. Kan harus dibedakan antara konco biasa karo konco raket. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul kafirina auliya. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara auliya. Ba'duhum auliya'u ba'd. Jadi kekancanan sing raket ku ora oleh. Ya wis dianggap biasa wae. Biasa wae sehubungane hablum minanas kono apik ya diapiki sekedar menghormati. Tapi nek sing nganti aulia itu berarti kanca ses banget. Tidak boleh. Atau ditafsirkan oleh mufassirin aulia niku pimpinan. Nggih. Padha-padha ana calonan siji wong Islam, siji wong sing ora Islam, yo milih wong Islam kudune kan ngoten. Jadi aulia itu iso dimaknani kanca raket, iso dimaknani pimpinan. Lah ngati-ngatine ya ngono. Ya wis nek kita berhubungan dengan mereka ya sewajarnya saja. Wis piye sewajare wong tetangga, sewajare wong bertetangga, bernegara saling menghormati. Ngoten. Engko yang lain? Monggo. Dia tidak mau berkumpul dengan orang lain, tidak mau berkumpul dengan tetangga. Bahkan sampai dia tidak mau berorganisasi, tidak mau kumpul sama sekali. Bahkan di rumah bukan takut dengan dosa kita. Ya, bagaimana dengan sikap orang yang seperti ini dengan tadi kita kecewa dengan apa? Bersatu. Betul. Memang Ibnu Athaillah itu ulama sing ahli di dalam interaksi sosial. Dia niku mempunyai pemikiran-pemikiran sing tentang tatanan kehidupan. Contohnya niku wau sing disampaikan Pak Mulyatin. Jadi lebih baik kita niku rodok kecewa sithik ning ora berpisah.
Contohnya nek tengene hikam niku wong omah-omah. Tengene hikam niku wong omah-omah. Tapi contoh ini nanti bisa berkembang kemanapun. Wong omah-omah antara bojo lanang karo bojo wadon wis mestine wong kumpul tahun-tahunan nggih. Niku mesti yo ana sing ora disenengi, kekecewaan. Biyen tak kira kowe ngene, jebule kok ngene. Sing wedok yo aku yo padha wae. Biyen kowe tak kira jebule ngene. Ini kan kecewa. Tapi menahan kecewa ini akan lebih utama, lebih baik daripada nanti nuruti hawa nafsu sehingga pisah-pisahan. Karena nek pisah-pisahan ngono iku mau nanti akan masalah satu tidak tuntas tambah masalah lagi. Tambah masalah lagi apa contohnya ya? Ya wong nek wis pisah niku kan ya wis kecelok sing siji kecelok dudo, sing siji kecelok rondo. Dan ternyata ya kecewa neh nggih. Jadi rasa kecewanya belum hilang tapi justru malah tambah dengan kekecewaan yang lain. Maka pentingnya ini tentang ukhuwah ya. Tentang ukhuwah, tentang persatuan. Nah ini nanti akan diterjemahkan dengan contoh-contoh yang lain di dalam bermasyarakat, bertetangga ya, berormas, berkumpulan apapun. Ya wis mesti jenenge manusa lek kumpul. Manusa kuwi pikirane beda-beda. Siji kepengin jangan bening, siji kepengin soto. Contone sing lainnya ya akeh misalnya. Nah, itu niku lebih baik nahan sithik ya, daripada nuruti hati sehingga dadi pecah. Engko akhirnya ya tambah masalah. Masalah siji durung terselesaikan, mulai kecewa urung kok obat, tambah masalah meneh. Jadi lebih baik di dalam napa jenenge kumpulan apapun manusa niku nek cara wong Jawa kudune duwe sifat kurang luweh. Wis manusa ku yo ana apike yo ana orane, gelem apike kudune gelem eleke. Nggih. Kudune ngono aja kepengin apik terus nggih. Monggo donya niku gak ono apik terus ku akhire nembe wae yo ngono terus. Niki ibaratnya nek tak contohke niku ngene wong lunga mondok. Ya. Wong lunga mondok artine ra bakoh. Sandale dienggo kancane lho wondu temenanan. Bajune dienggo kancane seakan-akan dunia kiamat. Pakane dipil puwak, warane puwak langsung mulai Pak. Wancane jahat-jahat. Pindah nang ngono. Oh yo ngono neh. Puwak ora kerasan mondok, puwak kancane jahat-jahat Pak, ketemu dilang. Jadi jangan karena hanya satu masalah kemudian melupakan kebaikan yang lainnya ya. Bojo tangga iku ya mesti ana salah tapi apike ya luwih akeh. Jadi jangan hanya kita memandang kepada eleke saja, pandanglah sisi positifnya. Nek kula lan panjenengan urun memandang sisi positifnya, nanti kekecewaan itu akan terobati. Contohnya ini. Terus solusi yang kedua gini wow, diantaranya tentang kita itu perlunya kita menjaga ikhlas. Wis pokoknya jenengan yakini apa wae sing ora ana hubungane pangeran ora penting. Ape dimungsoi, kecewa biyen diopeni saiki nglarani, saiki ne musoi dan sebagainya. Ora tak pikir, ora tak gagas. Sing tak pikir piye carane entuk ridane Gusti Allah. Nek iso ngeten iki jenengan penak. Jadi ora mikir. Nanti pada kenyataannya kan kehidupan itu selalu kecewa, ya kan? Makanya Allah itu dikatakan al-aslu, asal dari segala itu Allah, ya. Kayak Wigi Al-Amudi mengatakan nisbatu sani wasalasa wal khamis ilal wahid. Angka loro, telu, papat, limo dan seterusnya itu berasal dari angka 1. Lah kula lan panjenengan iki kapan gondelan kok ora perkara sing asal montang-manting. Gondelan kok napa niku namine cabang wit niku lho montang-manting. Nek jenengan gondelan iki wite anteng. Begitu juga niki ya contoh nih. Jenengan niku nek berharap karo manusa mesti kecewa, mesti niku. Mesti mboten diteni. Jenengan berharap karo selain Allah iku cabang. Allah itu pokok asalnya. Nek jenengan begitu jenengan terlalu berharap karo cabang, karo Pak De, Pak Le, Bude, anak wae pasti patah. Suatu saat akan patah.
Nek jenengan iki gondelan langsung karo pokoke, gondelan wis ora ana sing tak luru kejaba mung pangeran, ora ana sing tak luru kejaba mung ridane pangeran, sing tak gondeli mung Gusti Allah. Tetek jenengan bakoh. Artinya bakoh niku hatine jenengan tidak mudah patah. Wis sampai dikecewakan 1000 orang pun, 100 orang pun jenengan nyantai, ora apa-apa. Tidak ada yang mampu memberikan madhur kepadaku kecuali apapun yang telah ditakdirkan oleh Allah. Sementara saudara ya. Nah, demikian penjelasan kajian tafsir Ibnu Katsir surah An-Nur ayat ketiga. Semoga bermanfaat. Kita berdoa semoga keluarga kita semua diselamatkan dari Allah, dilindungi dari Allah dari segala perbuatan-perbuatan zina, fahisyah dan segala yang dapat merusak keturunan. Amin Allahumma amin. Demikian, kurang dan lebih mohon maaf. Akhirul kalam, walafu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.